thank you Zakaro Mbak Antul Hukama ngerang nopo setengah para puja ngga, puja ngga, sengwes nyeleksi dungo-dungo wengiku yeng jumlahi pirop itu hing. Nanti, jiro lo pat, mo, likulli ismin maris kabeh ang iku kudu dis kabeh asmu khasiatun ta khasiat fi hadirin ijen, ijen-ijenis ismin asmawi mulai teko Allahumma ya basmakhin basmakhin sampai terakhir ya masmakhin iku ana khasiate dhewe-dhewe muga iku si karo pengarang kitab iki cara kana Pakola ngucap mbak dulu kama al ismul awal te asmo kang pertama. Muda tiga jimat timbang jimat keris, timbang jimat ake atau jimat iki. Sing pertama nomor siji, kayak nomor cek gampang yo nomor bismillah Allahumma ya pas makin ini nomor siji. Iko. Sing pertama iku gunane kanggo manu apa manutae sapane wong kata bae nulis man. Hu ing ismul awal wasakolan ngombekno man du ing ismul awal li jatihi marang bojowe wedoke man nek wedok bojo lanange man lam tafal muqara gawe sapa zaujah ma ing kelakuan-kelakuan yakrahu mbak darika kang sengit manhu ing ma bak darika sause si mungkon-mungkono sakohu lo sing asma pertama wingi Allah maya pas makin pas makin zalahamu saya sampai turut deh ikut tulis nok kertas kena tikum atau nok kone piring kena tika ibanyu itu itu titeni kisaman kum kumani saman pasang nok no bujo no sampean besok bujo ini jaga kakan bola jalali ya lanang yang ngono gitu tani bujuk nih yang kak pola nih tulis nih ni seterang terangan ya atau colong colong no pasang nonok ngombe nih cewek itu kak kakak yang pola pacaran bareng tangga nih nih kilo oh itu itu nih lanang pacaran pantas ya nih di pantas karena itu di bujuk pacaran telu wah itu itu kak pantas Ini, iku nomor siji. Ini nulis biopata canggul, tapi di dungani mana, dungani sakarpe. Dungu piram-piram sini di ulang, no. Bila perlu dungu di sini di wajah, ya itu di sebul, no. Di wajah ping piroh, ayat kursi siji. Wal-ismu-sanir te asma kedua, Ini, Allahumma ya dhanu malhutu da'i munasabituruteh. Ini nomor loroh. Manu ta'i sabunna kata'ba nulis, manu ingi fi waroko nyalam kertaso hirotin kang cilik wa alkohalan manha ing waroko fi ma'in jarin ing dalem banyu kang mili. Ini nomor loroh ku sabun tulis, Loh, Terus sampean kum tulisane ono ing banyak mili. Mbono dia ono banyu mili. Wa qala lan ngucap man Ya Rabbi ya Gusti hadzal kitab utawi kila kitab katab tu iku nulis ing sono ing kitab ilahe katatang jenengan lituk do litak di litak di mungkin nekani jenah hajat ing kebutuhan kula Waya ta kebutuhan teh hajar kada terus kada wakata diseni kula butuh ngeten yes. Gusti khususe usaha mergawe cek laris. Urusane apa kono cek munggah pangkat e. Kada ditulis sacara Arab gaes sacara Jawa. Eh iku nyurati Gusti Allah carane ngono ya. Nganoskoro ya pas wayahe ngoskor tengah kono. Sama tulis, asmak nomor loriku, mariku karo jenengi kebutuhan ditulis, mariku saman uncalo nuk no banyu segoro. Waktu uncalo saman dengo, niso coro harap, niso coro jowo, gusti niki surat kulo dateng jenengan, kulo buto ngeten-ngeten dateng panjenengan jenengan, saman panikasil gusti sedo diuncalo nuk no banyu mili. khususnya nek kepengen munggah pangkate nalikane sampean wae unggah-unggahan pangkat engko lah, oh, moro naik pangkate S1 S2 S piro wae ngono ku diet monggo tekani hajat apa, apa kebutuhane man kainatan tinemu ma opo kanat ono po hajat kebutuhan apa saja ke kainataman man opo wae kebutuhane urusan dunyone maupun urusan akhirate urusan rumah tangga pe urusan kemasyarakatan nih ikut kita ini sing nomor loru ini wes di nomor itu aku gak paham apa nomor itu nomor loru nomor telu asma nomor telu ya hoy samu maimun sak pituru iku asak sing nomor anak asmo sing nomor telu khasiatnya apa manu tesa pandewang kata manulis manu ing ismu salis Wone kapan nulis asmo sing nomor telu iku? Ditulis bisa zak faro ini kalan menyak zak faro, pokong lah. Wama iwetian banyo mawar, ya banyo sing enel lengewangi. Iksapun ya pene, biasa pene iku tutulan ya, biensakit gaano pene tutulan, spidol. Kertasnya kaya lengewangi. Ditulis bi dalam kertas. Wa ala kolan nyabu akan yang ngalung no nyabu akan mana, ing warokoh alam ruatin yang atas si bucah widok kenek lanang ya kenek Zibatin kang gak payu payu lagi nek wedok, nek lanang gak payu payu rapi tuh leh nyabu itu gak payu payu lagi sopo tawa tawa no kano sing ngarpi lanang di tani ayo ndi sih gak payu payu rapi tawa tawa no kano sing ngenyang Saman tulis asma nomor telu iku. Wes, mari ku saman sa'i go ngalor ngidul. Engko lak tazawajat mengko payu lagi sapa murah murno cah itu sing gelem aku Kang, gelem Kang. Monggo kapan ayo aja suwi-suwi. Ndak ana perkara. udah hafal sama wedok itu yen nang payu lagi ya. Aja saiki sekolah dhisik. Menang gawe saiki payu blahi sampean. Ya, Tidak lulus oleh SM ya, lulus oleh SJ ya. Telung. Wal ismurobek asmak nor papat, telah obaikoh di nomori. Asmak si nor papat, guna man utai sapa nih wang bimiskin wazak faro, kelamisik danzak bal. Ditulis tampai lengawangi, padha kaya ma wiridhin wa lan nyabukaken ya kenek ngalungno kenek man hu ing hu ing ismu robbi man alana sing man aminamungko aman man aman minal mahqurang min ya aminam minal mahawif sangko barang-barang kang diwedeni Wakodolan bisa nyaur man dai utang eman. Bisa sama nih kerjo ya. Gak wani utang gak kira suge. Sama nih kutukan delu utang gak kayak gini. Utang dealer, Kalau utang trek pirang-pirang. Supo Supaya iso utang nyauri utangi. Gak dadi wong susah, gak anong susah ngungkuli wong utang gak iso nyaur apa disita omai. Iki sama tulis asma nor papat iki terus ke jimat, iki kena tambah mana lo kayak ikut toh, no, kok cimat tuh pirang-pirang gue diulangi, kena satu tulisan tuh no, lima enam jimat cimat diantara nih ki, buta butai loro, ya kau baik ditulis karo, nih lah, Moga, popo, jimat, tapi, ya. mirip, mau gak popo cimat dicampur-campur, tapi kudu serasi ya tujuan sing mirip kau yang dulu mau kebutuhan nih iki urusan payurabine, iki urusan laris dagangan nih papat wal ismul khomis ta asma kang nomor limo delok dewi apa iku manuta sapa ne wong kata mandu ing ismul khomis fi warakatin dalam kertas warakatin ya wa alaqo aladwilan lan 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 apa alaqo ala adudil aiman nggantung atau nempelaken ya manha ing waraka ala adudi ngatasit lengene mantep bahune men aliman kang tengen wis ana tah gawe jimat delenok bahu dilosokno Wat walabala nyupreman min ayi insani sing ning dindinging menungso hajatane kebutuhan kondho mongko nekani hajat lahumaring man iki sampe butore Pak Bupati njaluk bantuan butore pimpinan sampe supaya kasil sing dikarepno asmak nomor 5 sampe tulis sama lebok no di bau sama sing tengen dicancang biasa ke sana alat di luar sama matuk Pak Komandan saya butuh ini ini dan itu oh iya, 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 langsung ya, ya langsung aja Kak ya, Uma kegeran Kaya di PNN Durwane, umat kegeran. limo Wael is musaddis asma kang nomor 6 delok dhe iku nomor 6 yo Manutae sampun kata ban wis mandhu ing ismusandis bimiskin wazak wa za faran wa allaha nyeleh sapa mandhu ing ismusandis ala rasul siraiman telene udunge telene ketune blasono njero kethu penake Apa hasile asma sing nomor dalen njero kethu Amin mongko aman-aman mingkuh lima kuren sangga kabeh barang kang disengiti gak bakal kena gangguan-gangguan sing gelak no ati. Mepak sedoyo. Iki tujuannya bukan kanggo sampeyan ya, sampean sing gawekno. Kanggo wong-wong sing buta mbek sampean samun kudu iso kabeh ngene iki. Kanggo awake dhewe kudu gaekno besuk tanggo kewatone rasane teko besuk sampean iku. Bisa wis rabi ndek anak telu aku toko mbah ana opo Udah dah melakan ngeten mbah kudu iso iso dadi mbah kape sama niki nek ndek putu papat wedok-wedok ya ah putu limo lan mbah ana opo nak oh dah melakan ngeten mbah kudu iso gawe kan jek kesu lagi dhisik nek gelek cepet mbah iso Wal ismu Asambi as asma kang nomor pitu mangkata bahu fi kafi dalam epe epe eman wakor alan mo ceman hu ing ismu sambi hu ing kafi kena ya sumada kare kare eling man ma -ing barang fi kau tiring dalam kerenteke atin nih warna wanamalan turuman ata mongko hu ing man kau sopo kaum min khial jinni sanga mulya mulyaning jin finaumi naumi ing dalem turune man wa Sopo lan padha rangno sapa so, kaum lahu mareman hajat ing kebutuhan iman Ki penting rahasia iki aja kondo lanang-lanang diteni sang kepengen petuk sunan derajat bahkan sampai kepengen petuk ring mbah saman sing wis mati petuk ratune jin wah kene biasa ratu ratune jin Cara ini gampang, asmat sing nomor pitu dolai samaan tulis samaan no epek-epek sampean. Yes, tulis, terus diwacak samaan, no. mari aku samaan aturu samaan iling samaan no. jurati sampean. Kepingin petuk, gendru, jombok, naro gendru jombok samaan. Nah. Sama Nturu, parah alam apa kondole aku, wak buto keris, aku nunggu-ngunggu suru jiku, aku nunggu-ngunggu, itu kan enak ini. Itu ada teman tapi membujukan kapal gendru, enggak ada gendru enggak Tapi senang kan gendru, masih membujuk-mbujuk ini, enggak apa-apa. Itu cara ini. Pengen apa sampai yang menjurut impen itu maksudnya, peduk itu, peduk itu, iku asma nomor 7 dititeni Wal ismu samanta asma 68 manut sapane wong Doa ilang utawa kelangan yo sapa man au colong lae geduwe man sak wiji-wiji nek samane apa-apa dadakan ilang dicolong wong Koyo apa carane duit saman ilang sepeda saman ilang colong wong falnya tato har moko ke becek secuci oman wudu sehingga rese wudu ne temenan mari wudu fal yak tup wudi saman al ismaeng yang asma sehingga nomor walu telok dewi ditulis alang fakih yang atasnya pupu ne man al aiman kang tengen tulis nok pikang saman tengen nganggu sepidol Wayat hulam buman al kholwat panggonan kang sepi, mari ku sampean wiritan nok tempat ibadah sampean. Wayat kalau mau cuman ada wata yang dungo, oh nih asma sing nomor walu itu diwoco, kita mamekan sempurna dungo, campur dungo po khusus asma sing nomor walu diwoco. Sampai mantap, mau caranya musyad no konsentrasi wa ya tulpan doleh, ini menjaluk almin Allah, songko no Allah. tembali na Allah. Hacat kebutuhan kebutuhannya ilahi marang. Man. Jaluk ya Allah, kayak nopo sepedaku ilang, dicolong wong. Sama balik akan kusti sepedaku. iki nek kapan? urusan kelangan. Ya, tapi ini kapan urusan kebutuhan-kebutuhan, saman butuh supaya kasil, fa'innau sa'at teman-teman, yakti ku nekan nilai marang man sab'atu di pitu piro-piro lanang. wa yuk sifan pada membantu sab'atu di jana marang man hajat atau yang kebutuhan iman. Wong sing iso bantu-bantu sampai ono wong pitu. Nah, Iki mungkin bukti ada waktu bangun pondok ono oh, besing rewangi petuk iko petuk ikus bahkan sampai petuk ketua oh pari Hindu saendunya sama tak kandani Joko Ndongo sampai ketua ini pendeta sak Jawa Pak Budi iku wong paling suge sak Jawa Timur lah sampai gelem tekor ini wingi nokene sampai memang grip mulai esok

Nah, di ana sekolah sing sampe dadi kiai, sekolah sing tujuane cek iso dadi direktur kapal. Iku wis inji in, tak angkat bekashe ketua aliyah dadi pabrik kapal. Ini gang, uno, gak ngono ga iso. Nek liwat dongone mungkin cara akal saman wong um, terkaya nang Jawa Timur. Di pabrik sak pirang men nang nurut, nek no, kene no, Ngulang Sampian mergawe Sampian kaya, iya kak bedah liling ini, iya kak. Nangis sama -nang apa. Jok kondok kondok menengahi. Biar Direktur WK-nya waktu masjid, iya siapa duit itu kondi. Pak Sartamus itu tegok ngerewangi, kak karuan. Sampai begoni di gori Bisa yang derajat, kak tak bubol dalan Dalam kuloni pesarian, aku weku saja yuk. dulu aku tuku duitku yuk. Tak tuku tinggal 100 meter, 100 meter di bigo. Masa aku diliwat ke undrejat, tongkaran dukoh kali liwat toh, hei, dalah ini sopo itu. Aku sing tuku, luarang, tinggal 100 meter, tak tuku, itu gedang juga duit undrejat itu. Lho, sing anennya, itu anak, wibian itu barungan. Barungan itu kongon tuku aku, tapi tak tuku barungan itu di jaluk. kok ini tuku, tak apa. Barungan itu tuku, tapi piringnya tak pek, ya enggak tuku haraniku. Enggak paham. Ini gila, ini kok apa. Duit itu kau Orangnya biar ini, Pak Sartam, Direktur WK. Tunggu ini, coklat-coklat, ini tunggu besok sampai ini, kapan, gak apa-apa. Ini sih membantu, itu Dewi. Dibukti ini, ini dalile. Wih, nanti waktu ini, esok mana terus sih. wal hidayah, waridah wal inayah, wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.